Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali ashabihi wa sallam. Syai'ul laila mal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إلى صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيخ الكامل إبراهيم المتولي رضي الله عنه ارفعوا أصواتكم في الذكر إلى الله أن تغسل لكم الجمعية كالعارفين. Niki wong zikir mungguhe wong sing wis talqin. Memang enten aturan. Mulane kudu ngaji, aja ora ngaji nyong wis talqin wis. Tapi amaliae wong zikir ora sesuai. Wah. Niki hebate ngoten. Sehingga sampai Imam Ghazali ngendika wonten ing dalam dawuh wa qala hujjatul islami inna akhassa ing sak temene menurut Imam Ghazali niku sak temene perkara khusus niku nang istilah thariqah. Mulane saking wedine kiai-kiai oleh nafsiri wong bodoh aja salah niku omongan salah. Dadi nek salah, lha wong zikir ditalkin kok dicegah. Wong kepengin mati nggawa iman. Kowe saben wong sing enten tauhide, imane men digawa mati. Ya Allah Gusti. Niki kiai-kiai ku paring ngomong saenake. Bliwedi niki dawuhe Quran terjadi peristiwa penalkinan nalikane nang Madinah Kanjeng Nabi entuk wahyu. Langsung qalatil a'rabu amanna ditolak dening Gusti Allah. Domonge Muhammad sing arane Abdullah Muhammad aja ngomong mene nyong iman. Walakin qulu aslamna. Ki wong angger perasaan imane ana wedi omongan kiye. Dicegah dening Allah dudu ning Kanjeng Nabi. Ya Allah Gusti. Niki lah pengertian ruh, ilmu tauhid niku ilmu yang ruh, dudu ilmu maring syariat. Padahal sing penting prinsip wong mati nggawane iman, sing nggawa iman roe. Dudu potongan gamis karo pecinan karo ngimam itu, karo tukang khotbah dudu tukang ya dudu. Beda wong sing anak imane karo sing langka. Mulane Quran walakin kulu aslamna kowe kaya kowe kiai-kiai tulung dobongna nang pengajian iki emen aja kedarung mati kiai matine orang gawa iman aja nganti Allah niki pesan Quran nalika nang Madinah sampai Quran ngendika ning Kanjeng Nabi domonge kowe sing arane Abdullah saiki Abdullah niku sahabate Kanjeng Nabi. Anak kiai saiki ngagul nunturi Abdullah batem niku nikilah mulane menurut Imam Al-Ghazali nang kalimat kullu kalimatun zahiratun wa batina Quran sejen karo liyane Quran kuwi ngendikane Gusti Allah pangeran sing nguasai kita sing memiliki kita sing main urip. Ya Allah, sejen ngerasa kena nyong saiki koreksi. Sampean pada ngomong mau duwe iman, rasane iman kaya ngapa nyong takon. Wis niku kula siji kula takokaken. Wong ngaku muni iman, ngerasa kena iman keprimen. Wong duwe Allah. Wong kaya kowe goblok temen kiyaine sing orang nerangna. Ngakune kiai tapi ngerasa kena imane ora bisa lah si keprim. Mun nuwun sewu kiai-kiai protes omongan kula sampean mrene. Kula nang Brebes ya ngomongnya kaya kiye.
singgo ngulang pondok ke protes. Coba kalau bantakon sing arane iman kaya ngapa? Kaya niku. Lah niki Quran kullam tu'minu kuwi Quran. Aja kon ngomong meneh iman domonge Muhammad sing arane Abdullah bin Ubay ngomong kullu aslamna. Ngomong anyong Islam walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sing arane iman kuwi dilebokna ning ati. Niki Quran. Ya Allah. Kok pada ngledek mana keminter pan minteri karo Allah. Gumun kula niku. Bisane Gusti Allah Qur'ane jelas ngledek pan ngalana Quran. Pimen ki wong donge. Lah mana kullam tu'minu kowe kan kena aja ngomong kowe Muhammad sing arane Abdullah ngomong meneh yang aja ngomong wae. Lah sipan manane primen? Allah. Kula kedarung oleh ngomong wedi tak umbar. Sing ora ngandel dudu tanggung jawab kula. Pun kiai-kiai nuwun sewu. Maknane wong iman karo Islam pimen nyong takon. Masyaallah keminter wis kaya ngakune bener. Hari mone ngaku bener wonge bener ta bener pe ora oleh. Salah ngaku bener lagi ya masyaallah. Setan bisa kaya kowe. Niki mulane Quran bener diwaca. Goleti nuwun sewu kowe nang Quran. Ngelarang ngomong wong sing ora iman tapi ngaku iman. Primen iman. Walamma yadkhulul iman fi dilebokna. Ditalki. Mulane saking wedi-wedine kiai-kiai sepuh wis mati bene ditalki. Niku murad dikarepe Quran. Dadine wis mujur ngolor ditak. Iman kowe nganti waktu kula bana urip weruh pirang donya ki wis ana imane saiki dudu ngenteni mati. Oh ngawak maning ya. Mau tenggeriku maknane lugate cara segi bahasa Indonesia niku roe niku bisa. Ayo niku dadi wong urip tapi roe langka tauhide kaya niku. Lah mulane pengertian nang riku Kanjeng Nabi ngendikane lakinu mautakum kon ditalkin matine kon maut nang riki dudu pisaing roh. Wong urip tapi dianggap mati sebab mautakum matine si ati matine nang dunya sing atine langka tauhide disebut maut. Sebab anak tauhid disebut wong sing hayat urip. Kowe kaya kowe dadi bahasa Arab yen pisaing ro namine wafat dudu maut. Kowe kaya kowe mulane kudu ngarti Allah yen wis kula ngelingna kaya niku saking melase wis ditinggal mati nang kuburan ditahlili matine sing ditahlili ora ana imane primen melase kaya niku. Mulane wong-wong sing ahli makrifat oleh ngomong donga wa firlahum Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat. Gaya amwat nang riki maknane wonge pisahe maring roh karo jasad dipendem. Lagi walaupun amwat didongaaken. Lah primen mereka mendapat doanya yang hidup di dunia wong nang kuburan roh ora digawa. Kowe ngajine aja mono Kiai nuwun sewu. Aja kudu maknane murad syariate bahasane tok ora. Sebab kullu ayatin zahiratun wa batinah. Ayat Quran mengandung makna loro. Zahir terjemahan
Nomor loro batin ilmu Quran rasa. Ya. Wong Quran bae beli dirasakan nak. Wah, mending maca koran, majalah deling-eling. Lah mulane kula simpel kula pantakon. Sampeyan ngrasakna iman ngaku duwe iman, wis dirasakna imane, wis simpel. Ngrasakna wong iman kowe keprimen sih? Qur'ane alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Tenang. Lah sampean tenange kapan? Ndang duwe Allah apa ndang duit? Ngaji kiye. Sampeyan aja nganti 3 wa mati. Wong mati gak wa iman kowe roe ana imane. Dudu pecine karo sembayang dudu kowe dudu iman sembayang sampean goblok maning. Maldune sembayang, mbayang atur ka iman. Ngopo? Sembayang nang Qur'ane Gusti Allah neraka wel keprimen sih kowe fawailul lil musall alladzina hum an salatihim wong sembayang sahur. Oh iman kok maneh ki wong. Sembayang dudu cirining iman. Syariat pegawai yang agama jasad iman kue i'tikad niki sing langkah kiai bahas niku. Ya Allah kiai ya kaya kowe sing keprimen protes. Ayo saiki musyawarah. Bedane iman karo Islam apa? Ngajine pe ora njuk mono. Ya wis sok kiai ne blengate santrine ya goblok man. Ya angel wis. Ya Allah Gusti. Dadi niki pengertian tauhid niku la akidah kowe roh. Ayo kowe, tapi yen sembayang kowe syariat apa wujude lelakon. Ayo niku. Mulane lelakone nang Islam aturane nganggo syariat, primen jual beli, primen wong zakat. Lah kowe ilmune dudu nang tauhid. Ilmune nang syariat, men hajine keterima ilmune syariat. Ayo niku. Yen wis syariat niku dilakoni ilmune bener men bisa keterima sebab niku ilmune bener. Garis siji ora waketok tapi roe sing pan mati lagi roe. I'tikad primen. Lah wong nang Quran jelas setan ngomong lah ora sanggo wong sembahyang wong Qurane fawailul lil musallin. Kowe setan kaya kowe. Ning wong sembahyang ora kuwatir, tapi ye wong ning tauhid poro-poro mlebu. Marek bebli gelem. Panas. Sebab apa? At-tauhidu sing jenenge tauhid kowe naru lisyayatin. Panas. Mulane sampean niteni. Ayo kowe nggon niteni anger wis ditalkin. Jagong nang gedek sungkan. Sing nyongkan Gusti Allah sebab jerone ana tauhid. Engko batire sing nang gedek angko saiki sombong barang tarekoton. Oleh gelar sombong sampean. Lah terus sampean balik maning ning gedek. Pripene? Ki ngaji nuwun sewu ilmu. Dudu lagi nyinggung. Orang do ilmu paling ngerti ilmu nang ngerusi keprem. Ngondarane wis hebat bos. Dadi diarani sahun, lha niki maring wong sing ngaku ana imane tapi jerone setan. Lah kiarane wonge sahun. Wah. Ayo weruh lagi ya ilmune nang tauhid. Weruh wong sing jero dadi ora weruh tong jawab langkah tauhid teneng. Ngen jerone ana imane weruh wong liya ana imane. Kowe omongane dudu omongane sampean menungsa dudu kiyaine dudu kula. Kaya niku. Sing ngomong ngendikan mone wong liya weruh ama imane apa ora, lha niki Gusti Allah.
yen wong iman jerone anak imane ndeleng wong liya karo anak iman apalanga sampai Quran tegas wala tuti jangan kamu ikuti tuti ajak kon manut man ing wong aufalna lali sapa klalen baca dadi apa maning jerone langkah iman man iku aufalna klalen sapa wong oliye maring Allah kuwi kaya kowe niki ngaji tarekat ayo niku perlu difahami ayo niku mulane aja nganti kula panjenengan ditipu dening setan pengakuan tauhid Qur'ane ngendika wala tutik sampai Quran tegas kulam tu'minu aja kon ngomong nyok iman ngomong nyok Islam kiai kaya kowe wis tundang kiai beli ngatel ilmu tauhid si keprima ayo kiai ning setan. Lah iki berbahaya kula kewajiban ngelingna sebab wong iman niku sing digawa mati roe itu ya ustaz langka nang kuburan undang ustaz bilang kiai langka malaikat ngundang kiai besok niku kaya niku darane pemen wis kaya kowe ngaji kaya ki anger kesinggung minggu ngarep li anjuk kiai nek setane nganti semono kuatire wong pengen gawe iman matine heran katuran sarjana tundang kiai ngaji kaya nyinggung nyong sarjana agama lho sing sarjana agama kan dresan omongane ndak lulus jerone sarjana wis nyong takon mene sarjanane mene niku aja sokan sok sarjana kentir pengakune sarjana sekepimen niku nyilakane maring wong awam gawe rusak yang tauhid maring wong liya ayo niku ora nuduna ing dalam ilmune oleh benere iman kaya ngapa bisa wong dheweke ora pinter tolong ki sampeyan nang ngaji diringoken to li dirasaken Allah dirasakan ya Allah wong rasane nang anak imane kowe wis genah nang Quran alladzina amanu lho ngaku anak imane rung sebab si kebre kula belajar pengersapan nomale manti kaya niku ingat Allah sudah ditalkin beda kon kaya niku angger wis ditalkin diisi beda sebab ke wong ana imane omongane apa niku Quran ayo niku mulane hati-hati dadi niku lasing oleh kula panjenengan wong awam mene wong tarekat wong bodho salah niki pintere wong setan ngoning kiai sejen maning sampean kiai melu tarekat syariate bae wis ya kowe sebab sing oleh mati gawe iman niku lah sing selamat ditu sembayange kunane fawailul lil musallin ya kowe sampean aja ngadirna sembayange kenteng luwes wong swargane genane ku sahun kok melarakan awal ngaji ning masalah akidah wong kapan wis akidah dirasa kena imane anak wis langkah sing diwedeni langkah sing disusahi susah apa wong duwe Allah ora niku ngoten mulane mugi-mugi kula panjenengan mumpung esi sehat zamane esi bisa kena tobat nikulah supaya oleh dadi urip ngaku iman bisa ngrasakna anak imane mulane gampang niki sampean nang WC ya kelingan kenyong anak imane beli ya kowe
Mugi-mugi Allah paring pitulung wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah